Ridha ilahi ta'ala wa li syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali masyayikhina wali masyayikhi masyayikhina wali jami'in mesti ada alasan. Bitar jamatin kelawan terjemah, bitar jamatin kelawan terjemah didheweke dhewe maksudnya. Li anahu krono sak temene kelakuan. Li anahu krono sak temene kelakuan iku yuh tamalu den ngapura. Iku yuh tamalu den ngapura fi iqamatil fardhi ing dalem jumenengake fardu. Fi iqamatil fardhi ing dalem jumenengake fardu fil khaufi ing dalem masalah khauf. Fil khaufi ing dalam masalah khauf. Apa ma perkara layuh tamalu kang ora den ngapura. Apa ma perkara layuh tamalu kang ora den ngapura apa ma fi ghairihi ing dalam sakliyane khauf. Fi ghairihi ing dalam sakliyane khauf. Karena bab salat khauf itu mesti terjadi dalam peperangan, yaitu masa-masa khauf, masa-masa khawatir. Nek sholat-sholat yang lain itu bisa dilakukan dalam berbagai waktu dan masa keadaan. Nah ini hanya dilakukan dalam perang. Wa sholatul khaufi utawi sholat khauf iku anwaun pira-pira werna. Wa sholatul khaufi utawi sholat khauf iku anwaun pira-pira werna kathiratun kang akeh. Tata carane ono akeh. Yang sing masyhur tabluhu kang tumeka apa anwa, tabluhu kang tumeka apa anwa sitata adrubin ing 6 pira-pira werna. Sitata adrubin ing 6 pira-pira werna. Kama kaya dene keterangan fi sahihi muslimin ing dalam kitab sahih Imam Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim, tata cara salat khauf ada 6. Iktasara ngringkes sapa al-musannifu bah musannaf minha saking sittata adrubin saking 6. Minha saking sittata adrubin ala salasati adrubin ing atase 3 pira-pira ana. Bah Muslim meringkas menjadi 3 saja yang atau yang mungkin dilakukan. Ahadua utawi nomor sijine salasa. Ahadua utawi nomor sijine salasa iku ayakuna yen to ana sapa al-adu musuh. Ahadua utawi nomor sijine salasa iku ayakuna yen to ana sapa al-adu musuh iku fi ghairi jihadil kiblate ing dalam sakliyane arah kiblat. Iku fi ghairi jihadil kiblate ing dalam sakliyane arah kiblat. Kondisi yang pertama ketika musuh datangnya berada di selain arah kiblat. Wahwa utawi adu musuh. Wahwa utawi hale utai adu iku qalilun sithik. Dan jumlah pasukan musuh itu lebih sedikit dari muslimin. Itu penting mengetahui jumlah pasukan itu penting dalam perang. Wafil muslimin lan iku ing dalam wong-wong muslim kathratun utawi akeh. Kathratun utawi akeh. Bihaisu tu qawima. Bihaisu tu qawimu. Bihaitsu taqawama. Bihaitsu taqawama ing dalam sekirane sebanding. Bihaitsu taqawama ing dalam sekirane sebanding apa kullu firqatin saben-saben golongan.
bihaitsu taqawama ing dalam sekirane sebanding apa kullu firqatin saben-saben golongan minhum saking muslimin al aduwa ing musuh. Kondisi yang pertama atau kaifiyah yang pertama ketika jumlah musuhnya lebih sedikit dari pasukan muslimin atau podo-podo 1:1. Muslimin misal 1000 musuh ya 1000 itu memakai tata cara yang pertama. Fayafruquhum mongko bagi ing muslimin. Fayafruquhum mongko bagi ing muslimin sapa al imamu imam firqataini ing rong bagian. Bagi imam atau komandan perang atau tokoh ini kono membagi pasukannya menjadi dua. Firqatan rupane firqatan sak bagian sak pasukan. Rupane firqatan sak bagian taqifu ngadeg sapa firqah taqifu ngadeg sapa firqah fi wajhil adwi ing dalam arah musuh. Fi wajhil adwi ing dalam arah musuh tahrisuhu hale jaga sapa firqah ing imam musuh hale jaga sapa sapa firqah ing adu atau imam dua sing golongan pertama tugasé jaga musuh nek teko lah iku sing menghadapi wa firqatan lan sak bagian neh wa firqatan lan sak bagian taqifu ngadeg sapa firqah wa firqatan la sak bagian taqifu ngadeg sapa firqah khalfahu ana burine imam. Khalfahu ana burine imam ail imami tegese imam. Golongan pertama baris karo imam salat dan dalam salat jamaah. Golongan yang kedua jaga-jaga tahrisu. Sing imam sing salat madhep kulon la iku golongan kedua madhep ngalor madhep wetan atau fayusoli mongko salat sapa imam. Fayusoli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan golongan bagian golongan. Fayusoli mongko salat sapa imam bil firqati kelawan golongan allati kang khalfahu kang ana burine imam. Khalfahu kang ana burine imam rakaatan ing sak rakaat. Imamis ya salate sak rakaat. Summa ba'da qiyamihi nuli ing dalem sakwise ngadeke imam. Summa ba'da qiyamihi nuli ing dalem sakwise ngadeke imam lir rakaati krana rakaat as-saniyati kang kaping pindho. Lirakaati krono rakaat asaniyati kang kaping pindho tutingmu nyempurnaake sapa firqah. Tutingmu nyempurnaake sapa firqah li nafsiha kaduwe awak dhewene firqah. Kaduwe awak dhewene firqah baqiyata sholatia ing sekarene salate firqah. Baqiyata sholatia ing sekarene salate firqah. Ini misal sholat subuh. Keterangan kemarin salah. Nah sholat subuh kan 2 rakaat itu baginya di 1 rakaat 1 rakaat. Nek sholat maghrib baginya di 2 rakaat. Terus nek sholat sing papat duhur asar isya itu di 2. Sehingga nek oleh 1 rakaat imame terus imame ngadeg. Ngadeg di rakaat yang kedua. Nah, terus makmume iku neruske dhewe. Tetap rampung. Diniyati mufaroqah. Mufaroqah itu niat berpisah dari imam itu boleh. Ada
bab jenenge mufaraqah lihat usun misah karo imam. Misal apa kepepet nguyuh kepepet apa ora tahan imame kesuwen itu neruske dhewek ning diliati mufaraqah lihat misah nek ora diliati mufaraqah batal salate. Watum delan nerus sapa firqah ba'da firaghi salatiha ing dalem sakwise rampunge salate firqah. Watum delan nerus sapa firqah ba'da firaghi salatiha ing dalem sakwise rampunge salate firqah ila wajhil aduwi marang arah musuh tahri